Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Baiklah, mari kita lanjutkan ngaji kita. Kitab At-Tasrihul Yasir fi Ilmi Tafsir karya Mbah Kiai Ahmad Sya'roni Ahmadi. Sekarang kita sudah sampai pada halaman 22. Qala al-mu'allif rahimakumullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa'ada 'alaina wa bi 'ulumina wa bi 'ulumikum fid dharain amin ya rabbal alamin. Qala bismillahirrahmanirrahim. Al-hadi asyara awwalu ma nazala. Iqra' alal as-sakhifal muddathiru awwaluhu wal 'aksa qaumun yakthuru awwaluhu tatfifu thummal baqarah wa qila bil aksi bidaril hijrah. Iqra alal as-sakhifal muddathiru awwaluhu wal aksa qaumun yakthuru. Al-hadi asyara utawi iki bagian kang kaping 11 sangka bahasan ilmu tafsir iku awaluma nerangake kawitane wahyu nazala kang turun kono apa wahyu. Iqra maca sira utawa dimanani ikra utawi ayat tentang ikra iku alal asohi mungguwe kaul sing paling sahih paling valid. Fal muddatsiru mongko nuli surat Al-Muddatsir iku awaluhu minangka dadi kawitane ma nazala wal aksa lan ing swalike berarti Muddatsir dhisik terus Iqra. Kaumun dene utawi para masyarakat para ulama iku yaksuru ngekei kono sapa kaumun. Jadi kadang-kadang diwalik Muddatsir dhisik terus Iqra. Awaluhu dene utawi kawitane manazala iku at-tatfifu surat Al-Mutaffifin. Nah, manane ngono. Summal baqaratu mongko keri-keri al-baqarah. Wakila lan den aturake apa dawuh bil aksi kelawan sewalike bidaril hijrati ing dalem negeri hijrah yaiku Madinah. Iqra alal asakhifal muddatsiru awwaluhu wal aksaqumun yaksuru ila akhir. Yakni awwalu ma nazala bi Makkah alal asakhi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ila qoulihi ma lam ya'lam summal muddatsir. Yakni ngarepake sapa Kiai Musonaf yaiku Mbah Kiai Sya'roni Ahmadi Al-Hafidz awaluma utawi kawitane barang nazala kang tumurun utawa nuzila kang den turunake
apa ma bimakkata ing dalam kota Mekah utawa sadurunge hijrah alal asohi ing dalam mungguing para pendapat ingkang sahih iku iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ila akhirih. Artine wahyu pertama itu adalah surat Al-Alaq ayat 1 sampai 5 sampai malam ya'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Ya, itu. Summal muddatsiru mongko kari-kari muddatsir. Jadi setelah Iqra terus al muddatsir. Wa fil mustadraki lan kasebut ing dalam kitab al mustadrak karya Imam Al Hakim tentang hadis an Aisyah diriwayatake kang sumbere sangka Siti Aisyah radhiyallahu an. Piye hadise? Awaluma dene utawi kawitane wahyu nazala kang den turun kang nazala kang tumurun utawa nuzila den turunake kono pema minal Qur'ani saking Al-Qur'an iku ya ning kono titike dibuang. Ora titik tapi burung titik. Khobare awalu iku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq yaiku ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi Iqra jumlahe Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq iki dadi khobare awaluma nazala utawa nuzila. Waqila lan den aturake apa dawuh apa aksuhu suwalike iku maksude al-mudatsir dhisik al-mudatsir dulu baru kemudian al-alaq. 5 krono ana riwayat fis sahihaini kang kasebut ing dalam sahihain yaitu Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim. An Abi Salamah kang sumbere sangka Sayyidina Abi Salamah. Ana Ummu Salamah, ana Abi Salamah. Ibnu Abdurrahman, Abu Salamah bin Abdurrahman. Diterangake dawuh sa'altu takon sapa ingsun. Abu Salamah takon Jabir bin Abdillah ing Jabir ing sahabat Jabir bin Abdillah. Jadi Abu Salamah cerita, aku tahu takon, saya pernah bertanya kepada Jabir bin Abdullah. Ayul Qur'ani unzila qablu? Ayul Qur'ani ndi ayat Al-Qur'an unzila kang diturunake kono apa ayul Qur'an qablu ing dalam sadurunge iku? Apa ana ayat Al-Qur'an yang diturunkan sebelum Al-Alaq? Kola paring dawuh kono sapa Jabir dawe ya ayyuhal muddatsir. Ono yaiku ya ayyuhal muddatsir. Artinya berarti sebelum Al-Alaq itu sudah ada Al-Muddatsir. Ini riwayat sang Abu Salamah. Qultu mongko takon neh sapa ingsun. Awikra bismi rabbik utawa Iqra bismi rabbik, bukannya Iqra bismi rabbik, kata Abu Salamah. Kola mongko paring dawuh kono sapa Jabir. Jadi ketika saya sanggah, saya komen lagi, ini akhirnya Jabir memberikan jawaban, uhaddisukum utawa uhdisukum bima haddatsana bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uhdisu
paring hadis, paring berita kono sapa ingsun kum ing sira kabeh bima kelawan opo haddatsana kang wis nerangake nak ing kita bi kelawan iki ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo iki keterangan sing benar karena saya menyampaikan seperti ini adalah berdasarkan keterangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Jabir begitu. Qala keterangan Rasulullah, qala paring dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni jawartu bi Hira falamma qadaitu jawari wa an shimali summa nadartu ila samai faida huwa yakni Jibril ila akhir. Kata Rasul, sabda Rasul dalam hadisnya, inni jawartu, ini ana sapa ingsun, jawartu berdiam diri kono sapa ingsun bi Hira ing dalam gua Hira. Falamma kodo itu mongko nalikane rampung kono sapa ingsun jawari ing tahanus ingsun utawa ing berdiam ingsun nazalat mongko turun kono apa ayat fastambatot fastabatontu alwadi fanudiyat fanadortu amami wa khalfi. Nah, suatu ketika akhirnya fastabatontu mongko berusaha ningali kono sapa ingsun. Batin kono sapa ingsun. Nganggep kono sapa ingsun alwadia ing jurang. Fanudiyat mongko ya fanudiyat atau fanuditu mongko dipanggil kono sapa ingsun. Ya, fanuditu mongko dipanggil sapa ingsun. Jadi suatu ketika saya berdiam diri, kemudian saya mencoba menghentikan kondisi diam saya. Nah, suatu ketika saya mencoba turun ke sebuah lembah gitu, alwadi lembah utawa jurang. Nah, ternyata saya di situ saya dipanggil, ada panggilan untuk saya. Fanadortu mongko ningali merateke sapa ingsun amami ing ngarep ingsun wa khalfi ing belakang mburi ingsun wa an yamini ing sisi tangan ingsun wa an shimali ing kiwa ingsun. Akhirnya saya tengok ke depan, ke belakang, ke kanan, ke kiri. Summa nadartu mongko ningali sapa ingsun, merateke sapa ingsun ilas samaim marang langit. Jadi saya bingung. Saya lihat di depan, kanan kiri dan sebagainya. Faidan ketika saya melihat ke langit, faidan mongko nalika semono. Huwa mongko utawi Jibril. Yakni ana kono sapa Jibril di sana. Nah, ketika saya melihat ke langit, ternyata di sana ada Jibril. Faidan huwa Jibril. Jadi ketika saya melihat ke langit, oh ternyata ada Jibril. Fa'akhodatni mongko ngalap kono sapa Jibril ing ingsun. Atau fa'akhodat mongko ngalap ni ingsun apa rajfatun sikap ndredeg. Fa'ata itu mongko nekani sapa ingsun Khadijah. Nah, ketika saya melihat Jibril di sana, akhirnya saya gemeter, ndrodok. Nah, bahasa orang orientalis mengatakan Nabi sedang shock di sini. Nabi sedang mengalami kegalauan katanya gitu. Padahal Nabi memang betul karena tidak pernah melihat Jibril, akhirnya melihat Jibril, beliau ini gemeter, drodok rajfah. Akhirnya fa'ata itu di Khadijah, maka saya harus berlari. Saya meninggalkan itu mencari Khadijah. Fa'amartu mongko merintah sapa ingsun hum utawa ha ing Khadijah. Fadathiruni kemuliaku, fadathiru mongko ngemulono sira ini ingsun. Hai Khadijah, ayo kemuliaku. Nah, ketika saya begitu, fa anjala mongko nurunake kono sapa Allah Gusti Allah taala ing ayat ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir ila akhir ila ayah al ayah. Jadi
Akhirnya saya meninggalkan Gua Hira, kemudian ketemu Siti Khadijah, saya minta dikemuli, tolong kemuli saya, selimuti saya. Nah, akhirnya turunlah ayat itu. Wa ajabal awwala, wa ajaba mongko jawabi apa al awwalu, wa ajabal awwalu bima, wa ajabalan jawabi kono apa al wau pendapatkan pertama pendapat pertama menerangkan tentang Iqra sebagai wahyu pertama mau bima fi sahihaini, bima kelawan keterangan fi sahihaini kang tetep ing dalam kitab Sahih loro. Kalau keterangan tentang wahyu pertama Al-Mudaththir sebelum Iqra itu riwayat dari sahabat Abu Salamah. Nah, sekarang pendapat yang pertama, yaitu yang menerangkan tentang surat Al-Alaq sebagai wahyu pertama, itu adalah terkandung di dalam kitab Sahih berikut ini. Aidon khalimale an Abi Salamah an Jabir. Ini riwayatnya sama, yaitu an Abi Salamah saking sahabat Abu Salamah an Jabir, juga riwayatnya dari sahabat Jabir, sama ceritanya. Tadi juga yang menceritakan Abu Salamah berasal dari sahabat Jabir, sekarang juga Abu Salamah berasal dari sahabat Jabir. Kata sahabat Jabir, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ing kali utai Kanjeng Rasul iku yahdusu nerangake utawa ya itu yahdusu nekani utawa terjadi kono sapa Kanjeng Rasul an fatratil wahyu ing tumurune wahyu. Fakola mongko paring dawuh sapa Kanjeng Nabi fi hadisi ing dalam hadisi iki wahyu. Jadi suatu ketika saya itu mendengar Nabi itu menceritakan tentang turunnya wahyu, fatratil wahyu. Kata Jabir bercerita seperti ini. Kata Kanjeng Nabi bercerita seperti ini. Fabainana ana amshi sami'tu sautan minas samai farma'tu ra'si. Fabainana mongko ing dalam antara kita ana utai ingsun iku amshi mlaku sapa ingsun sami'tu krungu sapa ingsun sautan ing suwijine swara minas samai saking langit. Suatu ketika saya ini pernah berjalan ya di sekitar Gua Hira. Tapi tahu tiba-tiba saya itu mendengarkan suara dari langit. Farofatu mongko ngangkat sapa ingsun rosi ing kepala ingsun. Akhirnya saya harus menengadahkan kepala saya atau menghadapkan kepala saya ke langit. Faidan mongko ketika itu al maliku ono malaikat atau al malaku ono malaikat Jibril alladzi bi Hira kang tetep ing dalam Gua Hira jalisun kang khalik lungguh kono sapa malak mau ala kursiin ing dalam ala kursiin ing atase kursi bainas samai ing dalam antarane langit wal ardi lan bumi. Nah, ketika saya melihat ke atas ternyata di sana ada malaikat Jibril sedang duduk. Ya, saya ini sebenarnya di dalam Gua Hira, tetapi saya melihat malaikat Jibril ini duduk. Sebenarnya saya lihat dari Gua Hira itu beliau malaikat Jibril itu duduknya di antara langit dan bumi. Ada kursi di sana. Duduk di kursi, tapi kursinya berada di antara langit dan bumi. Di tengah awang-awang, ya gitu. Farja'tu mongko baleni kono sapa ingsun, fakultu mongko ngucap kono sapa ingsun. Yamiluni fadathiruni fa anjalallah ya ayyuhal muddathir. Nah, ternyata ketika saya pulang ya balik pulang, kemudian aku mengatakan ya miluni ayo kemuli aku, ya miluni kemuli aku, fadathiruni ayo kemuli aku.
Nah, ketika saya mengatakan begitu, fa anjala mongko nurunake kono sapa Allah Gusti Allah taala ya ayyuhal mudzatsir. Ing surat Al-Mudzatsir. Faqauluhu sallallahu alaihi wasallam. Faqaulu dene utawi dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al malakul ladzi ja'ani bi khira dalun ala anna hadhil qissata mutaakhiratun an qissati khira illati fiha iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dene dawuh Kanjeng Nabi al malakul ladzi ja'ani ila akhiri, bahwa malaikat mendatangi saya di Hira, di gua Hira tadi, malaikat yang mendatangi di gua Hira itu iku dalun nuduhake kuno apa dawuh, nuduhake alahan anna hadil qissata setuhune iki kisah iku mutaakhiratun keri. Jadi ketika Nabi mengatakan al malakul ladzi bi Hira jalisun ala kursin dan terus tadi itu keri sakbare wahyu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tapi keterangan di depan tadi enggak. Nabi ketakutan lebih dulu sebelum mendapatkan ayat iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini perbedaan. Keri min qissati Hira illati fiha iqra. Saking kisah gua Hira al-latifiyah kang tetep al-latifiyah kang iku tetep ing dalam kisah Iqra bismi rabbika utawi ayat Iqra bismi rabbika. Ternyata ayat itu sudah didahului dengan kisah sama-sama tentang gua Hira, tetapi yang melibatkan atau yang menjelaskan adanya ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq itu turun lebih dulu. Wa awwalu ma nuzila bil Madinah utawa awwalu ma nazala bil Madinah. Wa awwalu ma dene utawi kawitane wahyu nazala kang turun utawa nuzila kang den turunake kuno apa ma bil Madinati ing dalam kota Madinah iku wailun lil mutaffifin, yaitu ayat atau surat wailun lil mutaffifin. Iki surat sing turun pertama kali di Madinah. Wakila lan menurut pendapat liyane iku Al-Baqarah tu. Nah, menurut pendapat liya Al-Baqarah wahyu pertama di Madinah. Nakola ngutip utawa mindah kono sapa Al-Bulqini, Imam Al-Bulqini al-awwala ing pendapat kang pertama yaitu Al-Mutaffifin an Aliyin saking Imam Ali Ibnul Husain kang dadi putrane Husain, Ali bin Husain. Wasani dene utai pendapat kang kaping 2 iku an Ikrimata saking sahabat Ikrimah bin Abu Jahal radhiyallahu an. Waruya utawa warwa lan nerangake sapa Al-Baihaqi Imam Al-Baihaqi fid dalaili ing dalam kitab Dalailul Khairat. Jadi ad-dalail iku singkatan saka Dalailul Khairat. Ani Ibni Abbasin saking Ibnu Abbas. Jadi pendapat yang pertama tentang Al-Mutaffifin ini sumbernya adalah Ali bin Husain dan Ikrimah. Nah, kemudian yang kedua, pendapat yang kedua yang menerangkan tentang Al-Baqarah dulu itu sumbernya saka Ibnu Abbas menurut Imam Al-Baihaqi. Bagaimana menurut Ibnu Abbas? Ibnu Abbas pernah menyatakan awwalu ma nazala bil madinati ada alnya ya. Awwalu ma nazala bil madinati wailul lil mutaffifin tsummal Baqarah. Menurut Ibnu Abbas awwalu ma utawi kawitane wahyu nazala kang turun apa ma
utawa nuzila kang den turunake kono apa ma bil Madinata ing dalam kota Madinah iku wailun lil mutaffifin, ayat wailul lil mutaffifin utawa surat al wailul lil mutaffifin, surat al mutaffifin, summal baqaratu mongko keri-keri surat al baqarah, artinya al mutaffifin dulu kemudian baru surat al baqarah. Atsani asyara akhiru ma nazala wallahu alam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.